terima kasih dan tepuk tangan untuk seluruh warga Desa Tambakrejo. Iya. Desa Tambakrejo, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar, ya Nduk. Bono yo. Matur nuwun dumateng sedaya warga masyarakat lan perangkat desa, Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa beserta jajaran, para alim ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai wonten ing laladan Desa Tambakrejo mriki. Bono. Tegese ya ora ana gesek antarane budaya karo agama. Bono yo. Wis nyawiji manunggal tetunggalan kanggo ngangkat derajate wong sak Nuswantara, Nduk. Ngono yo, Mbak. Bener, Nduk. Mula para pinter wis paring dawuh, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan olahraga akan bergairah, hidup dengan selingkuh kakean pola. Wis pas kuwi wis sak paket. Iya. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Anggonku ngestu padha dawuh timbalane pepunden. Iki menika Bapak Kepala Desa Tambakrejo Wonotirto Blitar. Oh iya. Bapak Kepala Desa ya kuwi Bapak Surani. Bapak Surani. Piyayine sembodo pinter ngrangkani kelawan kabeh para warga masyarakat. Bono yo. Dadi pimpinan yang amanah sehingga mampu membawa Desa Tambakrejo menjadi berkah. Oh iya. Bersih desa para warga masyarakat ana ing Desa Tambakrejo sing nyatane wis manunggal tetunggalan, gotong royong mat sinamadan daya dinayang bersatu untuk mewujudkan rasa syukur kunjuk oleh ngarsane Gusti kang nyipta jagat, mergo kanikmatan kemurahan lan uga barokah kang diparingake kabeh para warga ing Desa Tambakrejo. Ngono ya, Pak. Iki mesti dadi adat sing maton kok, Nduk. Saben taun mesti Tambakrejo iki nganakake ya kuwi tasyakuran bersih desa, larung sesaji. Oh iya. Bareng digelar wayang kulit ngene iki ora perkara dalange utawa bintang tamune sing kepareng rawuh ing atase nggon panggonan sing sakmene jembare iki mesora sedeng kok, Nduk. Oh iya, Mak. Ora perkara dalange sing apik dudu, ora perkara pelawake utawa bintang tamune sing kondang dudu, namun iki sebagai bukti salah satu kepedulian penonton wayang Desa Tambakrejo terhadap kelestarian budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Desa Tambakrejo. Oh iya, kaya ngono kuwi, mula adat sing kaya ngene iki ayo dilestarekake. Iki mujudake dana rasa, sedekah utawa iuran saka perangkat desa ya melu urun. Oh iya. Akhire dadi hiburan sing maton kaya mengkene iki ora mung nyenengke para warga masyarakat saka sakjabane Tambakrejo, nanging uga nyenengake paring rejeki marang seniman, tukang tendo, tukang son, babakan ing bab dedaharan. Oh iya. Iya durung kanca-kanca bakul kabeh. Iya yo bisa. Kabare sing gak tampa jare yen wayangan ana ing Tambakrejo iki rata-rata sing dodolan apa wae mesti diparingi laris. Heeh, Nduk. Mergo pancen kanca-kanca bakul ana laladan ngene iki ngerti carane piye anggone ndedonga nyuwun karo Hyang Gusti ingkang ngakarya jagat ping dodolan laris kuwi piye carane padha ngerti. Mosok heeh. Wong Jawa ki ana ilmune kok, Nduk. Ana ilmune. Heeh. Ana poso pitung Senin pitung Kemis bar kuwi ngadep dagangan ning wayangan ngene iki gedruk bumi ping 3 tegese uluk salam karo sing bau reksa. Iya. Bubar kuwi maca Petikah ping 3 rapal Jawa ora ditinggal. Oh iya.
ya kuwi Semar Dasar, Gareng enek, Petruk celuk-celuk, Bagong sing jagongi, Srikandi sing dodoli, Janaka sing nukoni, laris-laris awit saka keparinge Gusti Allah. Waton lek kulaan 100 kuwi ngedole nyeket. Mesti ludes lho iku. Iki dirungokne tenanan malah lampimu kaya ngono. Ora iki geguyonan kok, Nduk. Nyatane dawuh saka piyai kene ngono mergo sing kepareng rawuh ana ing Tambakrejo iki ya beda-beda. Mestine piyai-piyai ahli spiritual ya iso ngrasake sing kepareng ngestreni rawuh ki nuwun sewu dudu danyang sing ora katon. Kabeh ya mangestoni nekseni kok, Nduk. Oh iya. Kanggone sing pirsa spiritual lho. Oh ngono. Heeh. Kabeh keparung nyengkuyung adicara iki. Oh iya. Kaya mengkono kuwi mulane anane bersih desa iki intisarine ngopo kok Pak Kades utawa Pak Lurah ki nglumpukne warga masyarakat kabeh pungon utawa melekan ana ing balai desa Tambakrejo sing migati wayang iki narya hiburane. Ngono. Heeh, intisarine ana wewengkon Tambakrejo ki tansah pinaringan hayu rahayu, durga mendak kala sirna manggihwana Basuki, pinaringan sehat lahir batin, tentrem lahir batin lan uga slamet donya praktek akhir. Allahumma hasbunallah wa ni'mal wakil. Ingkang
dumateng sedaya panitia lan para perangkat sapa Bapak Kepala Desa Bapak Surani, Bapak Sekretaris Desa Bapak Sukimin, Kepala Seksi PMD Pak Boirin, iya, Kepala Seksi Kresra ya kuwi Bu Indriana, Kepala Seksi Pelayanan Pak Anang, Kepala Urusan Keuangan Pak Hadi, lan Kepala Urusan Tata Usaha Bu nopo Pak nih Ramiasih Bu gitu ya. Uga matur nuwun sanget dumateng Ketua BPD Bapak Marwan, Ketua Panitia Bapak Sukimin utawa Pak Carik, iya Ketua RT RW lan sedaya tokoh masyarakat, tokoh pemuda Karang Taruna, uga matur nuwun. Imong Bapak Camat Yorawuh, Bapak Sekcam, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Dan Pos Kamladu lan dan Polair, iya matur sembah nuwun. Ana Ketua Dewan Kesenian Wonotirta uga matur nuwun. Ngono. Lan iki mau aku sore ditemoni seniman-seniman saka Lumajang uga rawuh, matur nuwun. Iya iya. Aja kesuwen. Bintang tamu nindang ditokne sapa panjenengane Masku Mas Jo Kritik karo Mas Jo Kluduk. Ngono salah kesuwen wektune salah wengi. Ya ora apa-apa nduk, pancen wiwite iki mong ya wis rada bengi dadi ya harap dimaklumi. Iya. Mas, ayo Mas. Sampun kene lagune Mas Jo Kritik.